Pangeran, panjenengan wonten pundi? Aduh, kowe kuwi hati-hati ta. Nggih ngapunten pangeran, kula mboten ngertos panjenengan kemengking kula. Rene jawab cerita. Apa pangeran? Kok gak ono kewan ya dino iki? Inggih pangeran, dinten iki sepi sangat. Ten bojo. Mboten semurat pangeran. Sinten nggih niku? Aku nek mau kulo badhe nambah. Kulo badhe malam barang mbok nanging kulo nyasar mbok iki masalah. Ya wes, nek ngono kowe melu mbok wae piye tak dadekke anak angkatku. Ora iki mbok kulo. Ya wes, awit saiki kowe dadi anak angkatku, kowe tak jenengke Andi-andi lumut ya, Li. Anak-anakku sing ayu dhewe rene nduk. Inggih, Mbok. Wonten apa? Ana warta sing penting banget. Wonten apa to, Mbok? Inggih, Mbok. Enten apa to? Enten apa to, Mbok? Kok tenanan banget. Kowe ngerti to, Mbok, karo dadakan sing duwe anak bagus banget. Jenenge Andi-andi lumut. Oh, ande-ande lumut. Bagus, gelem. Iya, mbok nang dadakan nyadakake sayembara idol kanggo ande-ande lumut sing goleki garwa pendamping. Wah, keren sangat, Mbok. Iya, mbok dandani kowe supaya dadi bukti sing ayu-ayu. Sapa ngerti salah siji kowe dadi garwane ande-ande lumut. Iya, Mbok, urun. Wah, mesti ngono apa sih? Mana keluar? Ora iso, mesti aku sing dipilihan ya dulu dadi garwane. Ora iso, Mbak Yu, mesti nekan aku kan luwih cilik. Kudune Mbak Yu, Mbak Yu. Nah, tekan aku. Aku luwih tua kok kowe. Kudune kowe jeneng aku Mbak Yu. Wes ta, ana sapa? Anake Mbok kan padha-padha ayu. Wes nek nang jero siap-siap dandan. Injih, Mbok. Mbok, kula badhe matur. Matur apa? Apa nyambung wis rampung? Sampun, Mbok. Ngeten, Mbok. Kula inggih kepingin derek sayembara sinden idol supados dados garwane ande-ande lumut kados Mbak Yu Kunting. Ya wes, kene tak dadani kowe. Saiki ngumbahi klambine Mbak Yumu karo nggone Mbok nang kali kono. Injih, Mbok. Ahas, muga-muga sing diterima dadi garwane ande-ande lumut salah sijine anak-anakku. Duduk lenting kuning. Gusti, ngeten iki gesangipun kula, mugi-mugi kula saged nampi kanthi lemah ngono. Cak Ayu, Kuwi, kowe rasa wedi. Aku iki dewa sing arep bantu kowe. aneh ngapa kowe? Aku arep menehi kowe pusaka tanpa nono. Pusaka mugi-mugi kanggo gawe awakmu. Injih, matur nuwun. Iki jenenge jimat tanpa nono Cahayu. Iki gunane pusaka iku kanggo kebajikan. Injih, matur nuwun. Kula nyuwun donga lan restune. Nggih.
Bolong bocah ayu kok ngobrol-ngobrol. Sopo ae kowe sing teko? Pak, wah, kali ini bang. Ah iya Mbak Yu, aku mau nanya Iya mbak Yu, iya gini, so-so awak nangis, so-so barangnya, ada apa? Kosek. Kau lagi tahu tak? Wah iya, ayo jalan dulu kita main Mbak. Iya kakak, aku udah tolong kue, tolong dengan aku dan adik-adikku nangis tadi. Wah, ampun iku cayu. Tapi aku iso. Tapi kudu ono syaratnya. Iya apa tuh syaratnya? Kue nyelok gini deh, bang, ada bukan kamu. Ya wis lah, gampang, aku tak bayar. Iya, piro saya njalukmu, kok tak bayar. Aku ora arep duit. Ren! Imbanane kudu apa-apa. Tanganmu. Apa? Tanganku? Apa buat apa ini bang? Gak tak apa-apa Roy. Nek tak ampun sih. Apa? Maaf Gani. Iya, kamu gak mau ilang nanti. Kamu sangat kesemuanya. Wis nek gak gelem. Wis kowe imbangan sama akeh. Ya wes, tapi tangan kok ya. Gila. Oh, seneng banget aku iso ngambung tangane Cak Ayu aja. Ambon apa iki? Ambune kok ra enak banget. Wis, ngali kono lunga kono. Dasar bocah elek. Aja deh ya wes, aku ngasake kali ini. Dan idol supaya jadi garwane adik-adik lumut mbok. Nggih mbok. Wes ayo nyanyi. Terus ya. Nggih. Siji loro suwe ora jamu godhong elok suwe ora ganteng ketemu pisan gawe jalan. Ya wes lumayan. Nek ngono serius tak omongke. Ya ngopo iki jejen mbok. Yo, untung ora gelem kabeh kae. Waalaikumsalam. Sopo to kowe iki? Kulo kuning mbok, kulo badhe nderek sayembara sinden idol supaya bisa dadi garwane adik-adik lumut. Apa? Awakmu kepengin jadi garwane anakku? Ora salah ta kowe iki. Lah iya, lainnya elek, ambune gak enak. Aku sing ayu iki nolak tekan kowe. Dicoba dhisik mbok. Nah, ya wes nyanyi aja. Suwe ora jamu, kejamu kodhong telo. Suwe ora kenano, ketemu pisan aja gelo. Kulo sajane pangeran ingkang pangembara golek pengalaman urip lan sisih urip. Pangeran.
sejak aku datang ke kotamu. Lama niat tidak bertemu, ingin diriku mengulang kembali berjalan-jalan bagai tahun lalu. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenangan kau peluk diriku mesra. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu menambah nikmatnya malam syahdu. Walau diriku kini telah berdua, dirimu pun tiada berbeda. Namun kenangan sepanjang jalan itu tak mungkin lepas dari ingatanku. Sepanjang jalan kenangan kita selalu